Alah yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya ampun. Ya Raka. Bertemu lagi di channel Edah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus! Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, bertemu lagi di channel YouTube Edah Ratih, channelnya siapa dimanapun Anda berada. Hari pertama puasa. Selamat menjalankan puasa Ibadah puasa. Gimana perasaannya kalian? Duduk di lungkas ya Mbak. Resu. Mbak duduk di lungkas ya Mbak. Ki meneng ki. Biasanya jam semene anu melatih ki. Ala turu ora? Mendukung ya cuacanya. Iya. ATP nadu ya. Guys, iki terah ya mata terus malai. Silau. Mbak Jessica ada Rasul lawat. Iya, aku nek lo silau kenapa ya guys malah. Aduh Mbak. Jujur. Guys, yo iki guys yo. Kene wis duwe list konten, tapi kan gak iso dilakoni yo iki jikan awal-awal ngene iki. Yo engko di list mlakune guys yo untuk kalian disclaimer. Sedhewe kutel apa namanya? Awal puasa yo ngene iki kelekaran sih. Sambat-sambat seigus. Boleh guys, di sini tempat kami persilahkan untuk komen kalian apa yang kayak saran kok saromno Mbak bikin ini Mbak bikin apa lah tapi aja Mak gor saran Mbak harusnya tuh gini maksudnya kayak ide ngono sing jeluntrung ngono nah sekiranya sing emang peminatnya juga akan kok kita kan memilahkan kok oh yo iki iso iki digawe ngene ben penontonnya iso gelem nonton lah jadi kalian bisalah komen di sini. Iki wis enek beberapa list yang wis tak list yo guys, tapi kan tak lebihkan sih. Iso dilakoni di saat nanti kita puasa. Yo enek 1 2 3 4 wis enek 4 list. Terus untuk yang request, Mbak, konten sahur dan buka kita sudah membicarakan itu, tapi mulainya nanti malam ya. Iya, nanti pas malam, buka. Lah nanti itu bergilir guys, ya. Di-rolling gitu. Di-rolling ya. Tenang, wis enek kuwi. Jangan ditonton yo guys, nek buka puasa apa sahur kuwi. Ya ngono lah. Terus bareng ngono apa neh? Tambah ati. Iya guys. Perkarane. Neng kene iki kan yo mau mergawe yo guys yo. Tugas kene mergawe menjalankan nganu nek sekirane mbok ndo ora kreatif ora apa yo berarti kemampuan kita hanya sebatas itu. Kene yo wis mencoba memaksimalkan kemampuan kita semaksimal mungkin. Jadi mohon maaf jikalau mungkin kita masih kurang dalam kemang nek power dhewe nek apa-apane yo. Soalnya kan nek dhewe ning kene yo hitungane ora sapa-sapa yo guys. Iya, betul. Hitungannya ora sapa-sapa kembali lagi pastikan kalian mencari bose, kita tahu itu. Tapi yo mohon dimaklumi juga bose kan punya anak yo guys. Ngono dadi Mbak Endah yo Mbak piye Mbak aku koyo Kinara kudu piye. Tapi nek Kinara melok terus kan yo ngesakno guys koyo kene ngene iki. Kalian nek ngomong dhewe penak-penak yo kendek dhewe yo Mbak Endah yo padha ae ngrasakno yo Mbak nek kena tak jak ngene iki yo panas kudanan kene gedubiakan gudaki waktu gudaki waktu dan lain sebagainya Mas Dimas bareng yo kayak nek apa-apa yo mesti gak mengizinkan Mbak Endah rono rene kayak ngono guys jadi yo kita yo nggak bisa apa-apa yo sedangkan kene pegawai wis semaksimal mungkin apapun kita buatkan konten yo dan yo kalian tidak berkenan dengan kita yo pokoknya terima kasih sing sampun mendukung dan mensupport jika yang tidak berkenan yo kita mohon maaf karena kita yo bukan siapa-siapa yo Iya Mbak, kena harus menjalankan tugas aja dari atasan. iya Tanggung jawab kita. gitu lah nek kene meh dikonyoteng mbek ngedit tok ki yo Mbak Endah juga bakalane yo kewalahan Mbak Endah in frame karena dia anak cilik ngono terus kene mohon maaf Wes Mbak, aku ini malah pengen melatih ya. alah Sesuai Mbak. info magrib sesuai ya rap iki malam sing Ora ndeng poso, radeng bodoh ya Mbak.
Rasa bodoh. Melati. Iya ya. Imanem sing kuat Rep. Masa beduk ora oleh ora iki engko dilungkas. Dilungkas iki lho. Pentol. Iya. iya. Barang masuk ya lah. Alah, Alah, Iki segere. kita nanti sore bakal cari takjil tapi yo gong roges Saiki ya. enek perang Mbak. Bukae takjil iki lho. Saiki sesuk. Akeh-akeh lho. Hari kedua iki tak delok nganune yo. Hari pertama biasanya ki seneng-senenge masak. Dewe gak sih yo, Mbak? Iya, lagi seneng-seneng mempersiapkan. Yo ingin ki guys. Cepalku. Oh. Cepalku. Oh, alah yo. Ya. Cepalku. Astagfirullahaladzim. Walah ya. Sirang ini sikut ki. Bulan Astagfirullah. puasa itu melatih kesabaran, Bre. Sabar aku gak tau ngomong jorok. Iya, saiki. lambe Pengko. Walah, meneng aja sabar. era. Kayak aku yo cek scroll guys ya. Iki engko sanek konten. Enak aja nulis lisan kician. Kene yo berbagi anu kan iki enak lis-lisan. Hampers kuwi guys untuk lis-lisan. Apa jenenge iki aku yo tak ngelisi guys. Membagi hampers Terus anu ke sama. Apa ya aku kayak ngomong apa? maca tulisanku deh. Nganu kumu. Wong aku nulis ning grup dhek Mbak maca. Jas. Apa? Sabtu. Oh iya, Sabtu aku Ya. enak acara. Sabtu. Aku iso jane nggone om kan nek oklek. Oke kaboy. Nek subuh. Ya mitron ki mbong. Pacarku juga ikut oklek biasanya. Lah kula Dres, tapi nek subuh yo piye kolam. Lah kok mbok kon nerabas ngono. Umume wanita karir. Terus apa neh ya? Ngabuburit bersama ayang. Kan kupingku ki kopok guys yo. Kupingku sing kiwa iki kopok. Nganu korban banyu paling. Oh, Sinyalnya kenapa, Mbak? Sinyalnya kebunyi. Ora jare Mas Jaki kon tutup nggo jari siji, sik sak menitan kok buka terus tutup neh baleni neh. Iya carane. Ya tutupi lebokna. Tutup ngene, Iya, jari kan, siji sak menit kok Iya. buka neh, tutup ngono. Dicenteli wajan ae ngono lho. Ngene. Apa kok iki curug kok ya, Mbak? Aku sintong le. Sintong kan ceklon kuping terus Iya. ya. Iya. Ora le, aku ki apa sering korok-korokan kuping terus yo. Aku soalnya nek Setiap hari. beradus, iya, Aku ya beradus. aku guys enggak katen bati, Mbak. Nggo tak apa? langsung kamu katen bati. Nggo tangan emo. Ora nggo. Nggo ringgis. Nganggo sekrap kuwi, Mbak sekrap semen. Ben penak rasa gerawak. Ora sedeng ya. Walah, guys. Aku katen bati terus sih setiap saat. Aku setiap hari. Lemah letih Beratus. love you. Lemah letih letus love you. Iki guys ya, dia mah aku maca ning Neng terak. maca tulisan ning Oh iya, Oh. apa ya lali mau tulisannya. Pokoknya nyedaki wong wedok saiki koyo mlebu tol ngono ding. Nyedaki wong wedok saiki kok mlebu tol. Aku mikir nyedaki wong wedok koyo mlebu tol. Apa sih ngono? Ning dalan sebut-sebutnya mikir. Tulisannya cilik ning ngisor. Ternyata tak cuwedakno ya aku mbak mau tak bantu. Ternyata saldone kudu cukup. Wah, lah ya bener ya ngono. Lah saldone bener, ora cukup ya ora oleh. Berarti maca kuwi karo mikir ki mau. Iya, ning dalan. Boleh juga. Yo, boleh lah, guys, boleh ya lah. komen dipersilahkan yuk guys konten apa yang Ini harus konten kita pas puasa, guys. Selama 30 hari ke depan. 30 yo 30 hari, iya, 30 hari. Iki wis ana lisane piro sing tak lis? 4, 5. Ciro lupat mo 6. Oh, nama. Iki 6 konten ngene ke is go sedina tak. Bayang. Sesuk terus apa Ayo. Terus sesuk-sesukne apa? Berarti guys? 6 kali 30 piro, Mbak? 6 kali 30 ya. 180. 180. Ide. Ayo setiap hari. Ayo, Kan berbeda-beda. Tapi kan donasi sing pasti iki ya. Kene kan kene wong piro? Wong 6. Lah 6 sahur buka kuwi wis entuk 6 dina ki wis entuk loro sedina loro kan takjil bisa buka wis dicel loro sedina kene wis selama piro seminggu ya berarti 1 minggu iku kene wis enek lah terus minggu berikutnya kuwi nyicil kene wis enek rong konten 6 loro walah tenan guys kabeh konten dilakoni ae kadang enek kadang yo ora nek mbok paido pas gak enek ngene iki yo aku jujur yo
bingung. Aku Iya. kadang sampai bingung aku kudu piye aku mergani wong aku yo roh. Aku yo semaksimal mungkin tapi yo otakku meh mbok perjajal kowe posisi Nah, ya bendina ide. Nah ya. ide sing sekirane kontene iso payu ngono guys yo. Iki sing delok yo 30-an yo wis anu tenan lo guys yo. Terus ketar-ketir istilahnya iki ya bos kene bayar dia aku ya roh guys pasine kuwi resiko nem kowe merga aku ya roh ya tapi ki mbok ya aja terus mbok paidoni ngono lho Semangat guys Iya. kene ning ngono. ngono sing maido gampang lakoni lho jajal lakoni dadi awake dhewe coba kau mencariku sebentar saja piye lagune Jalo wetengku skriuk-kriuk Ini iki. ki lho engko nek tak pangan tenan aku batal, aku engko mokel tenan. yo menceng terus apa nih ya aku mau ngomong paling dress ke distrak yo ngono kuwi lah guys maksudnya ki nek pas kene ada konten yo kan kalian nontonnya yo pas kene kontennya wakeh kene iso sedina ngentukno 9 konten 8 konten koyo ngono tapi nek dene pas ora nek konten ngene iki kontennya terus mbok hujat entek-entekan ya Allah rasane ning ati ya Allah kayak sing didelok ki ala awake dhewe apike ya ngono ki lah susu sebelangga rusak sama satu titik ngono kuwi kadang. Apa nang ndeloke kan susu kan putih ya. Terus kok dikei rusak ambek nganunan sak titik kan terus menyebar Oh, iya, iya. ngono. Sing didelok mergo eleke apike sak gudene. Tenan yo kata-kata apapun apa melakukan 1000 kebaikan. betul sing didelok ya satu keburukan. Iya betul banget. Yo gak Kata-kata apa-apa. hari ini guys, hari ini penuh dengan kata-kata ini. Iya. Kadang ukuran lebih baik ya. Nek kajian le kalian. Kajian apa, Bang? Kajian yang masjid enek ceramah ngono ku lho kondong kok kene melok. Ayo ya. Yes. Iya, tapi pemirsa ra senenge kadang dikek ngono. Wah, Senenge huru-hara. Oh, Iya, pemirsa kadang yo ngemesno sing dideloki sing sakirane huru-hara percintaan. Dikek siraman rohani ngono ku yo ora anu. Panas. Kayak itu ya apa, Mbak? Kayak itu ya. Nek darus didelok, tapi kan kene kudu anu nek darus kan memang terapetik pola lucu-lucuan nek sing lucu nek sing iya. nek darus, tapi nek koyo delok anu kak kabeh kan seneng delok Nah, siraman rohani. Hah? Karena kita turut tenan Anda. Linda wes aku yang ora nek anu iki nek suarane Nek suara. Pola dang ngomong koda. Lah yo. Emang nek puasa pertama niki lagi penyesuaian ya guys yo. Karena kan kene setiap hari koyo nganu terus nek wis Mangan ae. Lo ning baca perjalanan kok mesti kok ngemil. engko nek wis hari kepiro guys, lah ngono kuwi engko kene lagi Mokel. kok iso mokel lagi penyesuaian. Wah, suwe. tanda-tanda pemoker. Apa? Pengen mangan sosis. Mbak Nita. Mbak Nita tutup. Joshua. Melati Mbak Nita. Melati neh. Maca. Ben guys, wis dok. Ben hari pertama ngene iki. Setan wis dikurung tapi kok diri sendiri itu adalah setan. Dah yo, kesepian lah ngene iki. Ada lah. Piro ki? Tapi kayak aku ya tahu mokel kok. Ya Allah. Ya Allah. Saya ping ini baru 3 bulan. Guys, di tempat kalian piye, guys? Kalian Puasa hari pertama. pertama kegiatannya apa ya, guys? Apa ndek mana sing telat sahur? Apa gak sih? Demo kowe enek cerita ora? Sahur, kowe sahur ora, Andres? Alah aku mau tangi ngenteni sego randang mateng, aku mau mangan lawai tok mbabariku turu aku. Tenan, aku wis niat ta teh. Yo wis akhirnya aku ora nganu teh, gak mangan wek sego. Lah Pak kuwi, Tempe sambel. lah Pak kuwi. Ombe wis. Ape rokok Mbak lo wis imsak kok ape rokok. Oh, alah sahur mbek apa ora? Nganu, tempe, sayap, terus bar kuwi. Wong iki ape rokok. Lho kok iki wis imsak? Ndak iya, ora percaya Mbak. Yo ngerokok ngono pira? Ya urang ape disumpet ngono ki. Wis imsak kok karepe dhewe aku ngemono. Kowe sahur apa ora? Aku bendok. Sekondok. Ambek serondeng. Garingan. Sambal. Iya, wis mau mantap Dah? aku mau. Eh? Sarden. Bojo pepasan apa ora, Andres? Zarden.
Sarden digoreng. Oh alah ya. Mataku ngantas sumpah. Aku gak fokus. Bojone mbok goreng no sarden. Ora gorden apa sarden. Sarden ora digoreng ndak. Terserah. Dipanasi paling. Mbak Mentris ketok. Aku tak ora. Bola mata Entek kita oleh seto. Antuk indangan di. Kita semene gak? Walah dino iki ngantuk tenan Kita guys. berhasil tak. Ya, dek mundur apa pondring? Mundur Dres, bukan nah. Tapi kan iki jam 12 yo. Iya, betul. Ayo Mbak beduk ayo Mbak, aku rasanya pengen. Tangkul udah langsung. Malah gimana cendek kuku Lah ini lho. aku kan seneng ya ambek ndok rebus. Lah Mbak Cici kan buka walah penjaluk aku. Lali poso ya Allah. Posone iso dipercepat boleh ya. Hah? Posone. Ngene iki tapi gak kerasa lho, ora lah sesuk bodo. Iya. Sesuk tak bodoh dhewe. Iya guys yo, poso saiki mbok kenapa ya vape sih kok cepet Siapa sih wis entuk klambi bodho? Aku. Lho, kowe wis iki. Aku urung. Aku ora iki. Ya ora. Tuku apa ya? Pengen model piye? Aku seneng tunik iki, Mbak. Tunik tarik katok. Sing iso dienggo daily ngono lho. Jujur ya Iya, guys. Mbak. Jujur iya, jujur aku beberapa lebaran iki ora tuku, gak tau tuku klambi bodo. Aku iya. Aku ya gak. Kanggo bodo sing biyen-biyen biyen. Aku ya soalnya japit aku setahun pisan. Iya, ora tau ya gamis-gamis Klambi Gemis. Terus aku direkomend mending tuku sing ku lho, katok ambek apa rok ambek klambi. Kan Aku aku pengen pengen ndek rok. katok Mbak. Tuh katok. Karena dia biyen aku malah nggo kodokan. Bodoh rep zamane. Kene menyesuaikan zaman. Bodoh iso-isone nggo kodokan. Klambi kodo. Astagfirullah. Iya. Tapi iki katok, Andres. Jam sweet berarti. Kok Sweet. Karena kas apa NDE clean. Jan. Aku ngilu nang guyu. Oh, sadar. Dhuwur sik dhuwur. Tapi ku di biyen le, gue kelas piro? SD paling Kuwi iki yo poso mbedho iki cuma dienggo belajar bocah gak sih? Selain bocah iki Mbak belajar kok. oh, alah ke 18 tahun ira. Mas teki SD yo pertama ki sampai jam piro sik kuate jare Mbah Utiku mbiyen ngono. Nek kamu sudah kuatan ya udah kamu tuh sudah bisa puasa harian. Jam 12, jam 1, jam 1, jam mau jam 2, jam 3, jam nanti puasa lagi ngono. Le iki. Adekku tuh wis dino Mbak. Iki kapan? Dikon mandek mau gengsi dikon beduk ngono. Iya, ponakan wis dino kelas 4 SD. ora ngeri meneh ya. Semenjak kelas 3 ndek wis dino. Nah, padahal iki ya. Dikon mangan iki. Anake masku lho guys sing gresik. Poso dingklek. Apa? delik-delik. Iya. Mangan delik-delik. Poso ki ada berbagai macam ke. Bener-bener. Poso sungan. Nek Nek semangan. Pas apa nih? Iki opo jane tanek Pas apa Tapi gek ku nek karane poso kire sapa jenenge ra? Nek mangan delik-delik. kire. Iya, Lek tak kira iya. Mbak Cis kok tak remes lho, Mbak. Linda wis ora omongan. Lah wis mapan turu ki wong iki. Ya Kayak ngrungokno Ya radio wis guys ya. ngono ae pira kuwi. 18. Ternoda ya lengkong. Kemudian masa iki entuk tipe kabeh. Ora apa-apa. Sidik-sidik. Heran Lah, apa lah, ya? lah bojoku yo entuk apa ya? Dur. Apa itu kabeh no kok? Ya. Lah Lah kok ya apa kok karek ya? Ayo. tak kayak apa ya? Ya Allah betul. Ya Allah sayang Mas Zaki dengarkan ini kamu ini besok mendapat tipetan mereka semua. Apa bedek kurai, Guys. Orai. Ora badhe kono kuwi iki bau surga le. Orai. Bebek anak ora bedek. Jajal mambak bakto lebih ya. Rasa bebek betul lebih ayo. Wes guys ngono ya iki habis ini kita bakal lanjut kita punya konten tapi kan karena belum bisa dilaksanakan nek awan ngene iki wala buntu. Kan kingko awan wis enek, sore wis enek ya. Oh, wis enek konten yo ditunggu saja yo konten kita. Mohon maaf kalau kita banyak kurangnya dan ada salah katanya dan mungkin kalau konten kita ya tidak Ya begitu. tidak sesuai ya sama apa yang panjenengan harapkan ya sudah penting isi konten mas kita bakal lanjut lagi mau kemana kita ikutin kita terus ya
konten kita bakal ngapain aja di selama bulan puasa 30 hari ini. Aku mohon untuk kalian semua yang punya ide-ide konten, Mas Teki gak hanya saran dan gini saran Mbak ngene tapi juga kasih ide loh, guys. guys. Kene kudu mlakune piye, mlaku apa ngene-ngene. Mbak aku duwe ide ngene. Terus juga yang buat area Cepu dan sekitarnya yang nonton konten ini, bolehlah Mbak aku duwe toko iki Mbak aku duwe yang mau dipromosikan, boleh saja langsung apa jenenge komen, nanti kita hubungi kalian. Apa referensi tempat-tempat ini Mbak? Betul, referensi tempat dan lain sebagainya yang perlu kita review. Ya sudah gitu dulu kontennya ya guys. Skip lagi, aduh ya Allah, boyokku. Bapak itu juga apa ya guys ya di gua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.